Pokoknya pancen edian kowe iki kon jupuk malah ngramal. Priye sine ya? Yo lagi bocah padha mendi iki. Wah ya rondang ini kan anak bocah nang ngene. Wah be lagi bocah salah tak kontrol mayang-mayang kampung. Walah lah malah nangana rame temen kan gone senati bengkel e. Apa bocah nangana banget e. Ayah ronda mana ya, sementing ronda di sambi grumus ya apa-apa bahasa kan oleh dulu sing menggiurkan sih enggak, ah masih bong-bong wayah paceklek ya, ini kita grumus ini papat tambah siji sama dengan limo sama cukup papat, limo berarti hasilnya 10 loro ya loro 10 sanggenti. Wes kepedoan wes oleh ongkone sing jos bagurung ki. Dikiye ki Mas wes ketemu ki. Wes ngen masuk ki gebuk-gebuk ki. Langsung pasang iki, Pak. Ya, ana. Anjing tetek, Pak. Air di Mas itu, Pak. Tetek Mas itu, Mas. Iki men PO terpercaya. Wih, teknik kan, teknik gemetakan, gemetakan. Gemetakan. Lah kok malah nangene nek roda ki ah. Roda ke nangana sih sini. Lepe gak apa gue. Kita buku belajar hitung-hitung. Dijat lo. Rantel. Wah nah ini mesti ngeramal gue rajon ini. Jelok ini ngeramal. Judi gue. Orang ilo. Gue kayak pasang edian gue kayak konjuk. Ngeramal. Iya sini ya. Ya sejauh nah nyetetek gue lagi ya. Oleh pura ya titipnya karo Dimas teh gue ya wis masa nyetete 2000 wis akeh ha pokoknya pas duit dunia sukalan gue gak ate iki tak pasang yo paling ngantar lift truk bareng kok kalau ditonton bareng kene jajal metune piru iki teh wis drama yang paling kali lift truk iki ya iya wis mas entar dhewe pangine Pak entar kene wis kene ah. Song kia teh ya. Walah prizi gue masa. Iku balik tok iki salah. Wah, gue prizi cun orang cegre dan ramal gue kayak ya. Pernah kita kerap pairing prizi. Ayo, lah gue mau rosow ya. Ayo segini gue kene. Pritik pria. Apa nyesu? Nggak lupa ngarep gue siapa? Ngen situ prabu. Cok bisa mas. Sarane pria ya. Besok nyesu sarane tak berai. Beres. Apa gue jelek so? Yang nyesu sih ya. Ayo sesuai lo. Enggak, penasaran don ge sing ditomongi RT 50 iki apa tenan bang iki apa jejel wae Pak krek wae Pak abang ne wong kira penasaran ya iki jejel krek kok sing duwe don ngenteni RT ne teko kok takon posisi sing pas ge sing nang ndi ngono kan nyong ora ngerti sih ya sih anteni wis delo pas gue ana peri bareng gue teka karena rap ngepet pincir sak seduk ora ayo ngetani antennya sedir lah skip tani weh ditani ayo selalu mereka tekan paling wis ngantong kini weh karo disiap no kertasnya ragu nulis nulis kak iya santai anak kertasnya nyok ah beres ki kiri ngetani antennya tak boleh kerek ki kalau JP sih ngopi JP masal sengan bedotnya modar tebus mor itu oke dedek nah ini bedotnya modar.
Wah, pas iki bocah nang ngene. Kalau ngarep wit share sawah iki. Bukan sinu rezeki. Wis ta iki su, roh pergi ya. Ya ayo. Iki sak kertas barang kak. Wis ayo Pak Pak. Ayo ini nang di posisine sing pas iki. Iki kan asa dikali ya pas di wangan kae. Ayo ra. Ayo makat cepet. Ayo. Ayo Ben. Sinu rezekine dia. Ayo makat. Siapa ketemu nih? Bicara sakti, temen. Masih ini saya kepriye? Ya, kamu tolong, ini kemana? Tahu arahnya, Mbah, nyuwun nomornya Mbah. Di desa anak putu. Masih ke John, ke John. Lebih ke John, kertasnya ya. Kemenan ke wes. Bismillahirrahmanirrahim. Ini banyak tetep ini. Moga-moga oleh. Nah wes. Tak cukup mengkon oras. Sementing bismillah. Wes. Ayo wes. Tadah kira. Lagi cukup teh kapan teh kertasnya teh? Ya mengko sih mas, bar maghrib pak, bar maghrib cukup. Nanti bar maghrib perannya maning pak teh? Iya, ala prizik kayak ya. Cukup. Tenang, keras. Oke wong. Alhamdulillah. Lah kok nak CPR bu ngapas gitu teh? Wis bodo aku we per. Sementing kowe ras tak di jalan rezeki kaya ngene. Mas yo mulai we. Ayo mulai mas. Jomplang
darahnya sih oleh teh rugi rugi empat desa gedeng-gedeng ya kene alah ya rasane kowe iki ya awot loh itu lagi kandi iki langsung lagi gede oleh mebet yang kene ATM lari ke margi ya wis rezekine kowe ya terus segini nyo ayo nek cepetane ra cepetane keringet tenyung mau eh jan iki Padi angka CP nang bongkong kesubun gie kedugaan soki kedugaan bisa teguh apa-apa seneng nih orang begini bisa tentang karo sewadun guys kesubun nemen gini orang ngesok yang dini padi maring kita nah orang ini tak ketok ilu tak ketok tak rubuh tak hidur koli mulanya ngesok dini padi bongkong maning pinyo bisa jalan-jalan pin duit-duit ngerti? Ya kan ngerti lah. Ya.